Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sore, kewi sore ya, jam 5. Sugeng wengi, sugeng esuk. Sugeng ketemu maning karo nyong mang channel Nur Jaya Jaya. Sore kiye nyong ketekan paket ya, paketane Kang JNE. Dong pas kae nyong ana karo setengah bulan apa ya, order tanggal 6 Juli sampai tekan 22 Juli siki paketane nembe teka. Masalahnya paketane Kang Cina. Dong kae nyong order nang Shopee nek ora salah kepala pompa angin ya, ke pengirime Kang Korin Logistik Sorting Hub Sinyu G Street Mayun Village Cengington Dongguan City. Oke, sore ke nyarep unboxing ya, unboxing barang ke sing ngoperanti mompa nek ora salah. Langsung tok buka kene iki, tok buka nang anu HP nek malah urung rekam sedulur iki ya. Dadi ya arep tok tidokna maring penonton-penontonnya nyong ya, mudeng apa ora ya, nek ora mudeng yang kok di subtitle ya, diterjemah nang ketulianan nek orang kok tidak otomatis lah ya. Ki barangnya kayak gini nang kene mbok ana ora kok tek tidokna tukune iki nang kene ya, tokone dong sing nyong ditokone ki nang Cina. Oke, Kang Cina ki aduh banget suwe ki kudune ngene, kutul desane nyong yang dan suwe. Toko neng regane ya murah lah, cuman suwe banget ya. Ya wujudnya kayak gini nggak peranti mompa lah, kandeng nyong ke tambal ban ya, ya karo bengkel sending-ding nek tayeng ya guys dulur. Moga-moga ya sing pada sehat kabeh, pada waras selamat, tok dongakna ya. Wis pokoknya kita harus coba bae ya, nang nyong kayak nipele kayak gini ya, sekarang kanane anak jodohnya. Kena kepengen awet ya, mengko nang sampean pada nek duwe kowe ya mamane toko kowe ya. Toko kaya nyong ya nang toko nyong toko nyong. Toko nang nyong sing nggon tuku nang Cina ya. Kinangane disogi selektif. Kayak gue ya kudu duwe kaya iki jodone, ki wedonane. Lah ki ngojogi oli kayak iki. Ya, dikasih oli atau diwehi oli. Carane masang ya pangapurane ki nang pinggir ya, dadi berisik banget ya guys sedulur. Ki carane masang kayak gini. Ki ditarik kayak gini ya, engko dilebokna lanangane blus tenet, ki terus dilosna. Nah, ya carane kayak gini. Kepengen ngerti jenenge apa ki ya browsing bae nang internet lah ya, ngapura nerangno nyong kelalen. Nyong duwe barangnya tapi kelalen jenenge kayak gue. Terus ki arep tok jajal kenang-kenana ban nggih. Ban dalem jajalan ya, bisa apa ora? Nyong jajale karo kompresor cilik ya kayak gini gitu. Gawe dhewe karo freezer, nek kepengin gawe karo freezer aja karo kulkas. Karo kulkas kecilikan ke tiga rangkai dhewe kayak iki carane lah ya, ki golek nang rongsokan mbok nemu nyong ben golek nang rongsokan. Wis ora sepanjang lebar tok jajalan bae iki bisa apa ora ngomong ya. Wis anangine iki krane stok buka. Jal bisa apa ora? Wih, bisa ternyata ya, enak ya. Bisa ngomong Pak, bisa bolak-balik kene bisa. Ki ngomong metik-metik ya, sing ventilit apa diameter pelek kayak gini, lingkarannya ki karo tromolnya kan pendek, ki kepenak ngomong pakai gini. Ngomong papit, bangsane ya kepenak, kena ngarepku iso nepit tak jajal ya kena iki ya. Tapi ya wis atos ki sih, ya tak jajal sedela teli ora apa-apa tak kembesi disit deh gue ya. Nah, kita kembesi, nah karena kembesi kita ditunjuk bae kayak gini. Nah, ngarep tenet sing seru. Aja tanggung-tanggung. Anginnya mlebu, kayak ya. Nah, gue caranya kayak gue. Nah, gue kayak gue mau caranya ya, jadi bisa multifungsi tapi syaratnya dia bisa karo pentil motor ya, nah pitching pentilnya motor ya gitu ya. Dia bisa ngomong Pak ya wis mungkin kayak desit apa ya, moga-moga video ya bisa bermanfaat, bisa nggak menginspirasi atau ya kena nggak referensi lah
nggo tetek kayak gue mbok sinawane karo videoke kapan-kapan kepengin tuku nyong selalu nang videone channel Nur Jaya Jaya ya gue ya dadi kayak khususnya ya paling-paling gue wong sing tambal panek ora ya wong umahan mbok pengen tuku kayak gue ya. Lah ke cara nyopotnya ke ditutup disit kerane ya sedulur, tutup disit ya gue ya dadi ben aja terlalu abot ya gue ya nguli nyopot. Nah karena dibuang disit. Nah dadi mbukake kepenak ora mencolot kena ning batuk malah dadi gawe nyopotnya kepenak kayak gini. Nah kita dibalik nama ning ngene kita copot ki anggaran ana siang ini kita ditarik jepot ning ana sedulur mudeng apa ora ya jepot mencolot mencelat ya. Oke kayak gue ya pangapurane ya mbok nyong akeh lupute nguli nerangna ora jelas bahasane ya bahasane nyong bahasa ngapak jarene wong ngapak apa orang ngapak ora kepenak wong Banyumas Cilacap ya kayaknya wong Banyumas bahasane ngapak sekali-kali nyong kepengen gawe konten sing bahasane ngapak. Oke kayak gue ya kakek ndabrus mungkin mau ya nyong ya mbok sinawane ya bermanfaat ya gue ya. Oh iya kita terangna mereknya buka ya ya mereknya kia lah ya kia kita yang bungkusnya dobel-dobelan ya kia nih wong sing gawe ngantuk mbok ya dari kakean mbok another ya wong Jawa lambene ya kepenake kayak gitu masak apa dia mengundang temen pneumatically actuated equality genuine part wis pokoknya kayak gue lah ya nek kepengin jelas ya di pause di HP-nya dibaca jebut diwaca dewek gue ya ngomong ilat Jawa mandan angel ngomong bahasa Inggris pamane ngomong Cina. Wis terima kasih kesuwun wis mirsani wis sore nyong arep adus. Ayo ya sedulur ketemu maning konang tutorial sepeda motor apa nanggon unboxing ya barang-barang apa bae ngotak unboxing ya gue ya unboxing awane kena mong inspirasi kayak gue. Wis kesuwen assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih suwun saklalen ya subscribe karo komen-komen wong-wong Banyumas apa wong endi silakan terima kasih.